Iwak dari Gusti Katawa Kawoso tansah durga. Seri Prabu ikan dan sasi diberi kehormatan para sarai tokoh wayang dini Bapak Swito dilakukan Cahyo Gunadi sabun kaberaken Bapak Bide samaki Lumat Bide Padilara wayang kulit dalam rangka ulang tahun pernikahan Mas Bapak Suto Ibu Mariati ujian dibatalkan di Raja Tansah Magin Rahayu Wijen Kamis Iksan Dolo Suki Nabil Sani atau sedang atas lumakar kata dulu di Cahyo Gunadi dan berakhir Wijen Dulu dan sekitar akan dibunuh di dalam kantos paripurna acara Polri dan Dulu ganti Rahayu Kang Sabio Pinaki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Koncoku. Ya koncoku rono. Sik. Kurang sembah nirun kapur barisan morfenya sahanane kang yang kanan sebentas yang kanan sebebas Malekuko sarakun Kukira Rio Sagung Jumati Kampianing Gomor Dwasman Gusti Amogo Tresno
sarwa hormat salam berutusane pangeran kang kasang dengan kula kadya berpatah rahayu kita ing dunya kang belajar Lagu kewewaran carita sinunggi lan budaya luhur tinadya tata ingkang becik tindakna dening ingkang ala singkirana Kulit ngelakawan moseto yang gambaran ucapan menilai suci persik tan kawetan ing dedusan Kebo minangka bunyi bintang semi milik dalam ingkang amurga kedok keprakat ing jantung ini kotak minangka kuburane dengan aku radyo piwulan nadyan sinampiran dajah pangkat anggap penpanguwasa sinunggrono ingkang aku kok ngelamunka dening sang dalang sinemplungake kotak yen terus tanpa doyo kalunduk wong karmo lan wong dharma Laksana sang Rama Bupati gawe padhanara ngabdi gunung tempat lawuh sora kuwen gayu semburat kawir sultan Mubarako paratas marang kok nanti sirape pendowaku negari Mandura Pramila kawis tinal bilar-bilar pengang sirat klaben gaya mantulaken sara Bimbangarko Sarabyan mugo negari Mandura pengikut samake dadi pinter Beno Wiraharja samake dadi tebak Sungkawa Lumuhun negara ingkang kondhang samake tebak panandhan satemahan dadosaken dulu bingung dilungkrungan tumrape Narendra kuning Mandura nggih ingkang ajeng dulu Prabu Basudewa Warya Sudha Lengkap instingir noporo kota teporo sentoro projo parang ini harus tinggal batang jenjen lenggari mantrawan tekbi mangono tangkap ing sasmito ingkang rari kekali sadriyo Benesan Turo nenggih Raden Ugrasena liwat Raden Bismaka Larya Prabu Rukma Sidra Mudi cara berejar sang wonten langyonan dami gena Penjarian berpasukan para nayaka jejer abri kendhang tanpa solo Parangene katon Jinem permanen dapat mawya sabdo Sabdo kawis pinatu pun amari telu Kaya derek prihatin mulat sungkawan India ini Sri Narayana Prabu Basudewa Dengan jari jelakan ditani Sang Prabu Warya Sudha mangkono ingkang karya sing lisan
Yo
Sating praja kawuryan musuhnya kurang panggrating tanpa pauke hatilah silas tuti Masar Jono Kero Kalulun Pito Dem kami Tumaki Irang sukmat diluwih uga paring pepanjung pringkan barang susah lemah daftar pepak tanganing cacat mandura kakanipun kakang Yaya Ryo Prabu mara kaki prayuga manggen ngabyan para istinggih dina para pamandura yani Paduka jimat sembang kosang anggota nang semanten sikap dalaman sapa pakurmatan Paduka paringaken dumateng ingkang rayingkung dina dasaripun milu jenis kala niring sambitu langgeng klosowan boten langkung sembah pangabektinipun ingkang kunjuk wonten sadhep padha Paduka Koko Prabu Mandura Kadangipun kakang ndak tampa gawe bombong ngrasa ora liwat pangestu kumara dadi tampamana Bismaka kawula niki Gunawan anggih kula iki nanti kalan kula kalih mugi andadosaken jinating sang kula ora keri kadangipun kakang ing lesan kula Yayi Ugra Sirna Maragati prayoga panggih nusuwan Yayi inggih ngaturaken panuwun ingkang Koko Prabu
wilujenge swara lirik sami kulan kula sing botelang sembah pangabekti minangka tandha pengajian dikunjukun sanad padha patutur ing Para Prabu ya yayin tak tampa gawe bawa ngrasa pangestu kumara gati tampangana Brasena kawula inggih brawalan nggih kula niki pinamtangan kula kalih pinalakaken wonten ing jonggo kapetekaken wonten jojo promosi Praboyo owak ora dadi kawan paling saking patutur ing Prabu lagi yang Prabu kok dikayu Brasena apa to darunane palungguhan iki jeneng Sira Sakara adoh sonawi cedhak saya ndak rakati yektine ana bab wigati ing bakal ndak dapat yektine pun kakang iki perangane menungso sing rina wengi mung tansah gandrung karo kerukunan lan katentreman saya bareng pun kakang pinitaya dening para kawula lan antuk pangestune para sepuh jumeneng mangka ing negara Mandura yektine ingsun mikul tanggung jawab sing abot tumrap banger hacing butet dening mulya rekasane wong sak negara nyatane palungguhan iki sing tak gambarake karo sing kababar iki malah tiba kosok balen negara Mandura hawane saya panas kahanane saya ribet para kawula saka rasa tentrem merga mung tansah digura-gura dening para brahmacora ingkang padha taksya marang wong cilik ingsun rumangsa prihatin yang pakahanan sing kaya ngene lan yen nganti dina iki ingsun durung bisa wek pepadang tumrap lakon lan tetep ing Mandura apa becikipun kakang tak lereh keprabon gayaku wis lingsem aku wis isih ngadeg jejeg mongko dadi pengayuman ning Mandura kene yayi panjenengan ingkang puspita kasih samiron ombre
kalian kula ngrani dadi dewek sumawatu lambuk menawi wonten lemah pinatur kawula jagu pangaksa padupun Koko Prabu Yayi Drasena para dadi matur Yayi kula pangapunten awit saking pangestu padupun Koko Prabu kula kelampahan ngrangket para brahmacara ing ganggu kamardikaning para dasih lan sasampunipun para grombolan para wau kula cepeng pangareping para grombolan atur katerangan ingkang kanthi gamblang ingkang wosing migati tiang-tiang kala wau tumindak mungkar tumindak murka ganggu damel dumateng katentreman menika awit wonten ingkang andhekeni tegesipun para brahmacara kala wau ganggu dumateng para kawula menika pancen wonten ingkang perintah wonten ingkang bayar ora banjur sing blonjo sing merintah marang para brahmacara tau sapa Drasena pangapunten babar pisan kula boten buka wana kula boten wedi kula boten nyapa bilih ingkang merintah para grombolan kala wau boten wonten sanes kejawi keluarga Mandura piyambak nenggih ingkang putra ing Sengkapura Angger Adipati Baswara Kamsa ana dening Rupira kawan-wan Lekono bangsu mira kapertawan pangandikaniron nggih Raden Drasena lamun koeng dadi dedengkoting para branda dedengkote para brahmacara nggih putra Mandura sang Pangsa Dewa mangkono sang Prabu Basudewa mung jegrek nganti kaya Tudwaja datang karaos ndalewer prasasat kaya tangkis dadah ngalumpuh hatan garbe karakak kaya limala sanata gegayune sanadyan megap lan magep mereka tetep agung kawibawaning ratu mangkono dia medhar sabda menawi mecah mata sepine kang swasana
Paring pengayoman mateng jagat manungsa Yayu Grasena wonten kawuh ora ya sangat yang batin kuwi remuk rempuh dadi rempon rasaku iki njula bareng ngerti yen kangsa sing dadi sumbere kamurkan nanging yektine yen gelem grijah gelem nalar lan gelem ngorak-arik karo sejarah sakukuwe pelakon iki dudu klerune kangsa dudu lupute kangsa apa sebabe kok kakang paling dawuh kaya ngono merga pun kakang kelingan jaman semono gandeng pun kakang iki seneng bebedak ana ing alas golek wujude kewan kanggo isen-isen kumraping kebon raja mongko wis cepol amuta garwaning sun ki ana 3 ya kuwi Mairah Mahira utawa Mahindra ingkang angka 3 ya kuwi Badrahini nalika semono pun kakang ora adil sing tak kanthi sing ndak kanthi bebedak ana ing alas nalika semono ya mung Mahira kelawan Badrahini ning Mairah ora ndak kanthi malah ndak dawuh supaya lenggah ana ing kraton lah kuwi mula bukane iki lakon iki dadi ribet dadi pepetek ya ngono kuwi mergo aku duwe bojo sing cacahe 3 ning nyatane aku ora bisa adil yen aku adil kudune bojo 3 mau tak jak kabeh ning tak kereke siji bareng nyatane tak kereke siji temahe dilayu merga kamurkane Narendra Gwagra Prabu Burawangsa sing wani nyidra resmi kelawan Mairah sing nalika semana jarine Ratu Gwagra Burawangsa iki dandan jebles karo Basudewa mula si Mairah ora rumangsa sulak ora rumangsa kaget bareng dikanthi cumbana dikanthi sasmi ya diladeni apa mestine satemah Mairah bobot tak tundung saka kraton Mairah bobot tak tundung saka kraton banjur anak-anak si Jaka Maruta Jaka Maruta diglonthah karo Surati mantra dewasane dheweke sausé duwe kadidayan ngamuk punggung Suratamtaha ana ing negara Mandura biyen para setana praja ora ana sing mangga priya tanding karo Jaka Maruta satemah ndak angkat dadi putra andanu utawa anak angkate Prabu Basudewa tak paringi tetenger utawa kasih ya kuwi Adipati Kangsadewa ndak lenggahake ana ing Sukabura utawa ana ing Sukabura sakukuwe kangsa kae ora kleru ning janjane yen gelem ngakoni sing kleru iki Basudewa wong ya kenapa peh dadi ratu bojo ndak akeh ya apa empek-empekane barang wis tuwa kaya ngene iki malah nyampluk karo prapanku dhewe mergo bojo 3 iki paribasan sak circle iki monggo pelampane nang sampun kawuri mboten perlu dipun penggalih nanging monggo sak mangke
netepaken kawicaksanan kanthi adil lan adhedhasar kautaman. Dewi kinarya nyirep Prahara mriyananing Praja Mandura kula suwun Koko Prabu sampun ngantos pidhih harenga sampun ngantos mangko tinggal. Nadyanto angger pangsa menika sampun kadhaku dados putra Maduka nanging gandeng pangsa sampun murang susila merak pacak Praja Anggerya kedah nampi pidana junjuk kaliyan pranataning praja sampun lumampah. Inggih kanthi mekaten ukum Praja Mandura tetep wibawa lan boten dipun sepelekaken dening sinten kemawon. Hambek kabeh kedah sama bida dana denda tegesipun Nadyanto wong liya braya yen pancen gedhe labu kedah pinaringan nugraha kosok kangsulipun Nadyanto keluarga kulit daging sanak kadang yen perlu putra menawi darbi kalpatan dhumateng negari kedah nampi pidana sakurmatipun. Lengeng driya mangun bongkan dwan riman lelena tanpa kanin yang tanpa uso mangkusang yang utomo mangkono Srinarendra Srinarendra wusyon hangrapo terbukti bahwa lakona terbukti mengkono
dereng kali perwanging kawat wonten stinggil non ana panegane Mandura Gagak bakang sampeyan sebo anggih kakuta prataning Adipati Sengkapura nenggih Sang Baswara Kangsa Yajaka Maruta karya munggah stinggil nyembah sesebrokan marang Sri Maranata mangkene ngemoro sebo kawis tinggal jawil pesik masik satemah dadi gayeng gumareng anggerba apa wigati Sang Baswara Kangsa prapta ana stinggil Mandura Rijengayakane rat Ulun saya pamit pasang kalimat tapi dengan kulak manuk kemarin kong kawan tuan Kanjeng diwajib oleh semak motor yang ngasok aku betelanku sembah pangabdi kok hidup wonten sana padha paduka Kanjeng Rama yo jagat yo dewa yo Bathara putraku Kangsa
ndak tampa gawe bombong ing rasa lega gawaning penggawe ora liwat pangestunipun apa maragati tampanana Jaka Marupa nggih gawanan iki mung pinampi tanganku kalih mugi adosaken jimate gesang kula nuwun pangapunten Rama Rabi dene kula tilar ing tata kami tebesaken suba sikolan tata krama tanpa piniji lajeng sowan wonten ngabyan para paduka nedhipun dintepasilaken yekosipun pareh-pareh menapa lan sebabipun menapa kok kula cuman pokok kados mekaten karana kula menika nganggep dumateng paduka menika tiyang sepuh kula menika boten namung tata lair kemawon ning kandhas dumugi ngantos wonten ing batin. Mila kala mangsa menawi wonten kawula ingkang ngrasani ngraosi awon dumateng paduka cocok kula iki boten trima kula iki boten narimaken. Lah saya dangu kuping kula menika saya abang saya panas amargi kathahipun para kawula ing sami ngraosi dumateng paduka. Lah ngeten yen pasipun sowan kula wonten ngarsa paduka menika boten saking pikajen kula piyambak ning kula menika namung dados talang aturipun para kawula ing sakukuban negari Mandura mliginipun kawula paduka ingkang mijil kakung sampun pinten-pinten taun menika rumaos bosen pinten-pinten taun menika sampun rumaos bosen king menapa urip mung sepisan wae kok mung dijak bangun dijak ibadah dijak manembah mboten nate antuk panglipur ingkang sae pokok tiyang daler menika nyambut damelipun menika awrak sanget wonten ugi ingkang wani toh jiwaraga ngetohke nyawane kanggo nguripi keluarga parandene rima wengi kok mboten nate pikantuk panglipur. Lah gandeng para priya menika mujudaken kegiatan tan saka guru tumraping adeking negari Mandura monggo kok dipun gatosaken panyunipun menapa monggo dipun sembadani dipun remen-remenaken manahipun para kawula awit kula sampun saged gambaraken wong lanang yen batine digawe seneng niki mangke sariranipun badhe saras lan sakosa yen awake niku sehat pikirane dadi padang jinglah. Yo. Dadi kunci wong sak negara kali wong lanang seneng apa ora? Yen wong lanang seneng, niki mangke wong sak negara ki badhe seneng. Nek wong wedok yen wong jeruk resula kemawon, geger karo kancane niku mboten senengane napa-napa. Mergo kuncine iku teng wong lanang. Kok nanti kriting dijine sing wedok, anggere sing lanang tetep rokak rokok niku aman. Nah, intine napa? Wong lanang-lanang niku mang kei hiburan. Mergo teng Mandura jaman sakniki kathah sanget wong lanang sing kapisan karo itu. Apa? Wis sewu. Lah carane nyenengke wong lanang. Wis sewu. Wingking kraton menika lak wonten sapi. Sing diwayangan iki lho. Sapi jenengan iki dan kok piye? Kisawai negara gandenge pamarentah laksane iki mau kagungan paduka menika prayogi nuwun sewu mboten saged kandhiri pangangge napa Mandura paring nyatane para tani teng mriki iki wis 20 taun mbak awake akan nek ngopo namung badhe kula ngajeng menika mboten perlu dipun tanduri pantun dipun tanduri palunjo lan maneka warna dipun bangun kemawon wujudipun wisma utawi wande iso mandi wande niku warung alit-alit jentrek-jentrek udakara 100 warung ngoten teng lebete warung nanti dipun pasang wujude lampu udakara 10 watt ingkang ampun padang-padang lah teng lebete warung mau dipun paringi wujudipun jajan utawi panganan nenggih tahu sing iso guyu pikang sing iso jigrang tempe sing iso gawe keplok ayam pamune napa to? Mereka mriku mangke teng pandi wau wonten nuwun sewu jajan ingkang wujudipun kados makaten wong lanang niku padha cancut mbregut jumangkah anggenipun makarya saya makan antar nggih to.
kaya makan antar yen wong lanang niku seneng ati niki jagat mandura beres sak jumlah aku dadi ratu krungu gawe lagi ning warung ana bintang apa bintang sing secikan tahu sing iso guyu tahu sing ngendi kok tahu iso guyu lho tegesipun menika wujudaken semu boten kok panganan tahu boten nek mriku ngake dipun pasang para wanita tuna susila tuna susila kuwi gaweane ngantemi karo kancane boten ngoten tuna susila niku tegese wanita ingkang nuwun sewu lelabi dumateng para priya ingkang irungipun lureh lureh dandan garing ngono boten garing dinamakan boten para wanita ingkang kecemplung wonten ing jurang cemeng desa mergo dolanan HP terus kecemplung jurang boten ngoten wanita ingkang likur dumateng para priya lajeng dipun bayar nyanyi mijeti nggih mijeti nggon mangke aku saya kuwur wanita kala wau nuruti kangsane wong lanang wong wadon mau njur banyo nyanyi boten ngoten ora cekok-cekok lho sewu begege wis Sajak risangkang irang renang ke kinempet kampet kulo yang madosaken kok sawer maning pabon kabuka namung pondo tangan kemawon yo sing kang walang ati yo sing kangen asing tiap mangke wong tapi yo sing kang kudu are amargi kula raosaken suwe tak buka jeneng dados narendra niku ingkang mangrangkul ingkang mencegah ingkang mangtresnani basane para sepuh para brahmana resik kyai alim ulama nek tak buka mboten tresnani kaliyan para neng-neng mandang kok mongko ratu niku kedah warata ratu niku dadin ora kena kok mari ndomban iki Dimas Ladan sing ditresnani para sepuh boten saged sedaya kedah pikantuk sing kagresnan praduka diwaji nah kinarya gebrak dumateng kahanan kinarya nyelimur dumateng swasana supados para warga Mandura menika namung mikir dumateng butuh kemawon Longso nyuwun dipun wontenaken adu jago nanging kang dipun du sanes jago bokongan ning jago bombongan tegesipun dudu ayam lumrah sing dudu ning jarwa manungsa kula sampun nyatikaken paman Surati mantra mongko dados jago lan kaneman saka kula dene jago saking kraton mriki sinten derek menawa paman Ugrasena napa paman Arya Prabu syukur bagi saya menawi Kanjeng Rama pribadi ngejemangkah dadi jago kabeh oleh paman Surati mantra Kaya bukine wong kaplek walian kalengkane ingat jagat dimobako wayah tak perlu jagat lepek petare aku bisa waca karo ora ing atimu kangsa anggonmu ngejak maksiat karo Ratu Mandura
nganti biadane adu jago menungso butuh bakal ndongkeng kawibawane bapakku supaya glundung saka kursi keprabon. Ing atase kowe kiat majaning ratu sing kudune paring conto sing becik marang para kawula lan cetha iglo tanpa warana. Yen ana adu jago mesti bakal kanggo srana ajang abotowan totowan mongko-mongkowan larangan turapi agama lan larangan turapi negara. Ora ndak ilani nadyan kaya apa lan piye ora ndak ilani sapa sing rakrima sing dadaki Ratu Mandura. Kadir karo ngaming kaspose aneng maragama malakung Krisang pun dolas perang mojo Gunjeng diwajib tak menika kedapat penggalih kanthi saestu paduka penggalih kanthi wening kula wani matur kados mekaten menika ngibarake wong kendel mesti duwe piyantuk maknanipun boten kok nama kula menika ngancam ngincir dhumateng paduka diwajib babar isan boten nanging menika kangge srana slametaken para kawula manggula supados mulya lan remen prasaja. Kok ngantos kula sewu ngapunten. Kok ngantos paduka boten kepareng dhahar atur kula boten kersa ngawontenaken adu jago menungso tandinge jago seka kula karo kasepuhan Mandura. Nyuwun pangapunten sedaya lorek ing pakarti Sentana Praja Mandura boroke Ratu Mandura menika sampun wonten gegeman kula. Yen panyuwun kula boten dipun pinangkani wawadi menika badhe kula sebar. Ojo berangap-berangap atau ucap iki. Wawadi apa? Sewu apa ya kira dipeh bali wingi sore kok boten ngerti. Ning menawi kula aturaken wonten mriki mangke mesakaken Kanjeng Diwaji dadi ulang kawibawane Buya Sentana Praja. Kula nampil dalem paringitan nggih monggo capone karya kula. Hey, Allah.
kula dadi angsa yen anggap Ratu Mandura lan Sentara Mandura duwe wewadi ingkang banger badhe tuturna sing karepake sing ndi para kadhe pindhongenga dongeng nggih dongeng rembukan nggih rembukan ngapunten mriki mboten wonten kopi boten kok saya sing lemani boten kula wis makan kok kenapa kula pun kula teng pundi nyemoni boten pangripun anggipun bintang kula kaliyan Kanjeng Rama menika kok kula wong kang sampun kaliyan Paduka pangripun kok itu ya pun Abu Bakar nalika Paduka Kanjeng Rama maksih timur dereng jumenengata ingkang lenggah keprabon wonten ing Mandura mriki Kanjeng Hyang Kunti Buja wonten cariyosipun salah satunggalipun Waranggana ingkang yektosipun menika saking dusun banjur nuwun sewu kulungan tur kasar kaliyan rombonganipun munggawa batok jaluk kelas kasar yo mergo pinter liwara pinter anggone dosa jarang satemah wonten daya darik saking para kawula minggahipun ngatos nggegelaken kraton Mandura satemah tiyang estri kala wau kaangkat dados abdi dalem Waranggana kraton Mandura naminipun Nisagopi abdi kraton jenenge Nisagopi lajeng dipun gantos nami ya sudah undangi dan Sagopi selalu menemani Nisanoni tidak dicabut nanti jempol bapak bisa bener-bener getek sini boten cacat pukulan gitu suaranya becek suaranya pinter besar pinter ngedi busana ngadi salira satemah bab menika ndadosaken bingunge para putra Ratu Mandura milih saking Paduka Kanjeng Rama Basudewa paman Arya Prabu paman Ugrasena wong tau do kentengi sak menggih lenengan anggara kasih sakti dan kalian putra panjari Mandura Paduka Kanjeng Rama nanging ora menawa dhisik ana Rasipun dulu Sagopi sanesipun
ning gandeng namun abdi yang ngurang stoke dawuh utaraku mesti kakak nopo bidoro gede lajeng bidoro adosi lambang sari nopo mestinipun ngantos sakopi bobok mengandung bobot ing atase anak ratu mongko isih Joko kumala isih legan parandene kok ngerteni sing Sinden kala wau dipun singkiraken saking kraton merga bobot dipun titikaken wonten kagungan kandhang dumateng tunggal sapek wol jenengipun ingkang nami nenggihipun Demang Sabuko. Apa kok dene Demang Sabuko merga Basudewa sing duwe rasa tresna karo Sagopi men ora sujana pun sewu kok dititip Sabuko merga Sabuko nadyan lanang blegere ya lanang pun sewu sosisipun ayu. Balik susunya lagi. Mila langsung dipun libur tanggal. Boten mandhek dumugi semanten sing kedanan karo sinden Sagopi boten namung Sang Basudewa ning agune sing Arya Prabu. Kuwi berangkangan nanti tekan libur kandhang. Yang nganti Cumbana wonten ing desa Tanurunga namung badhe dipun wirang-wirangaken dening para kawula Widara Kandhang lajeng nuwun sewu Sagopi dijak lunga tembunge sakniki check in Lambang Sari anak-anak mulai mboten namung semanten kok ya ana sing nusul nek jenenge uga sing no niki ya golek limpe kakange lakone kakange limpe nggih belangkangan ten Widara Kandhang ono ya ora keteng ngono kae anggenipun sambung tresna Ugrasena kaliyan Sagopi niku ugi anak-anak santange cocok ora kabeh pokoke Larasati dewa dene pun sewu Ugrasena anak-anak Ati Manggolo nggih Ati Manggolo niku leres napa leres lek bab niki kok bongkar